Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Jumat Pon tanggal 17 Maret taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka wacan kitab suci Efesus 2 ayat 1 tekan 10 lan kawaca ayat 4-5. Nanging Gusti Allah kang sugih kawelasan awit saka gedhening katresnan kang kaluberake marang kita. Wus nguripake kita bareng karo Sang Kristus, wus padha mati awit saka kaluputan kita. Marga saka sih rahmat kuwi padha kapitulungan rahayu. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandikanipun Gusti lan ngestokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para sedherek, jejer renungan padinan mahargya wektu kanggo apura ing ngapura. Ing swasana bakdan renungan padinan ngajak kita nyuraos bab apura ing ngapura. Ora ana wong sing sampurna kabeh nate tumindak luput. Ya salah ing tumindak, salah ing pengangen-angen, ing pitembungan, malah ana uga sing diarani salah kedaden. Amarga ana ing kahanan sing salah mung meneng wae ya wis katut melu salah. Pangapura bisa ngluputake wong sing tumindake salah saka paukuman lan kahanan salah sing kudu ditanggung. Pasaman Kristen ngantepi pengandel bab pakaryan sih rahmate Gusti kang wis ngapura sakabehing kaluputan kita. Menawa dosa iku nggeret ing pepati, sih rahmate Gusti maringi urip kang kuwasa ngalahake pati. Bisa ngapura wong kang luput marang kita iku nyirep sakabehing bilai sing digawa dening sikep kang kepengin males ala karo tumindak ala uga. Pangapura iku ngrukunake, nampa lan malah ngrangkul sing sadurunge adoh dadi cedhak, mungsuh dadi kanca lan buang singgetan sing alang-alangi anggone bisa ketemu ing urip bebarengan. Dina-dina ing riyadi bakdan iku wektu kanggo mbangun paseduluran, mbabarake katresnan kang ngrukuni nampa lan nunggil ing urip bebarengan. Iki wektu kanggo mahargya apura ing ngapura ing tata urip bebarengan. Mila wilujeng dinten riyadi wilujeng mahargya pakaryan sih rahmate Gusti kang paring pangapura. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa panjenengan sarujuk kangge pasaman Kristen, mangsa riyadi Paskah menika dadi mangsa kanggo mahargya pakaryan apura ing ngapura. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi paduka paring pangapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan padinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.